Agama ning Indonesia, negara Indonesia ki apa wae? Kena apa wae wong Jawa dhewe kepercayaan kok gak dicantumno. Nah iki jane sing bener KTP gak ono kolom agama. Urusan ketuhanan gak usah dicatat KTP ya. Niki sing bener. Kon sekaligus gak iso. Mergo rata-rata wong melok sinau spiritual ki ya mergo kahanan. Akeh sing berangkate ki sarana mengeluh. Sing kesalahan pemerintah ya ngono. Manungsa iki kabeh wajib nikah. Aja sampai kehilangan jati diri. Nek sing jek bodho ora ngerti ya gampang didoktrin. Saiki sing doktrin malah wong tuane dhewe lho, Mas. Teorine ambek prakteke ora padha. Jare wong berketuhanan. Dadi wong berketuhanan iku ora mok wong penghayat tok, ora mok agama tok. Agama iki mesine kanggo berketuhanan, ora kanggo politik. Tapi agama saiki wis dadi politik, wis dadi kendaraan politik. Soalnya apa? Iku budaya asing toh. Terus Apa digelar nok Jawa. Nah, saiki agama sing saiki jeneng negara Indonesia kon pisah karo agama gak iso wong. Wis glugu sak engko gendu sak glugu. Negara Indonesia iki gaweane wong ngono-ngono kuwi kok. Ana Arab, ana Cina, ana Londo Eropa, ana India. Lah agama ning Indonesia, negara Indonesia ki apa wae? Kena apa wae wong Jawa dhewe kepercayaan kok gak dicantumno. Nggih, saiki KTP kabeh ditulis agama. Ora perlu. Agama urusan bertuhan gak perlu dicantumno ning KTP. Ini urusan pribadi ngoten. Nah, urusan bertuhan kok dicantumno KTP. Urusan Ya mergo berketuhanan. apa? Ya mengko politik. Saiki nek Arab, Islam, kan budayane wong Arab. Ya? Nggih. Konghucu Cina. Hindu India. Buddha Tibet. Katolik, Kristen, Eropa, niki Belanda. napa nggih. Nggih. Napa niki? Taune Masehi niki. Nggih. Kan wong luar kabeh. Lah saiki sing wae wong Jawa dhewe kok ora sebutno. Nah, kan salah toh? Timbul pertanyaan nih Oh, sebagai nggih. yang Jawi ini. Kabeh sakniki. Nusantara. Kabeh. Coba nek mboten percaya kan. Ngurus KTP mungkin enggak ditakoki agamane apa. Nang dilayani nek agamane mayoritas. Jajal gawe KTP sing ngane-ngane wis catet wong kepercayaan apa. Dipersulit, Mas. Nah niku. Lah iki lho. Lah iki jane sing bener KTP gak ono kolom agama. Urusan ketuhanan gak usah dicatat KTP ya. Niki sing bener. Nggih. Mbah. Terus saat ini kan kuwata orang nopo lelaku spiritual, Mbah. Nggih. Lajeng nopo praktik spiritual kok saged berubah dados rutinitas ingkang kosong ngoten. Maksudnya Ya cuma sekedar rutinitas tapi mboten enten isine ngoten lho. Sakniki kan kuwata grudung ngalor, grudung itu. Ini kan rutinitas tiang-tiang ngoten niku. Niki anu Mas. Tentang spiritual saat niki kabeh do melok mlebu, do melok njajal, pengen roh. Nah, Nggih. rumangsane dianggap kaya wong membalikkan telapak tangan. Leres. Niki. Kinten gampil ngoten. Nah, ngene. Wong belajar spiritual niku kudu mateng jerone sik. Nek matenge muk njaba ora sambung. Nggih. Ibarate wong panganan iku kudu mateng sak menjero. Nggih. Gitu. Kon sekaligus gak iso. Mergo rata-rata wong melok sinau spiritual ki ya mergo kahanan. Akeh sing berangkate ki sarana mengeluh. Jelas niku. Pamane maune sugih donyane akeh.
Terus mbah masalahe apa terus entek donyane. Karepe nang pengen ndang pulih. Aku tak melak ngono kae sinau mbok menawa nang wong spiritual niku kan jero masing-masing. Nggih. Dadi melok-melok, Hmm. ora telaten, ngalih rono. Rumangsane dianggep kaya wong jajan. Lah iki kurang kedewasaane wong Jawa ning kene iki. Mergo wis kadung didup mah atusan taun. Nggih, ora didudono. Wong saiki bocah cilik-cilik kuwi lho. Ditakoki kowe iki wong Jawa, wong apa le? Wong Islam aku ni. Ora arah jawab wong Jawa. Nggih. Terus pelayanan pemerintah ya ngono. Aja meneh kok KTP. Wong ber-KTP iki mestine wis usia 17 tahun ke atas. Leres. Paling ora ki SMA ke atas. Wong lagi metu procot njaluk akte lahir, akte kelahiran, Nggih. iku wis kono wis diisi kolom kok. Kolome wis ana. Kolom keyakinan. Lah, kolom agama. Nggih. Nah, terus niki sing kesalahan pemerintah ya ngono. Manungsa iki kabeh wajib nikah. Nggih. Urusan nikah dikuasakno agama. Iki salah. Jadi mulai presiden pertama wis salah. Salah gak pandang bulu. Sopo wae, kapan wae, nang ngendi wae, salah ya salah. Nggih. Nah iki wis wayahe kudu blokosito. Kaya wong Jawa. Jawa iki jawaban walaka. Nek iya nek ora. Salah ya salah, bener ya bener. Wis wayahe. Wis wayahe timbule watu item. Filme perahu gabus. Wis do krungu ta? Sampun semurut. Dadine istilah kuwi wis akeh ping do krungu. Nggih. Terus timbule satria piningit. Satria piningit wis metu, Mas. Nggih. Wis metu. Cuma urung iso dadi ratu. Urung. Ijek keliling, jek ndelok. Nggih. Tapi wis membaur karo manungsa. Nggih. Ki besok wae mbok menawa wae nek dadi ngadeg ratu, ngadeg raja ya urung mesti saka kalangane wong gedhe. Oh, mesti samar. Monggo. Nggih. Nggih. Dadi wong Jawa sing tak jaluk ya kabeh wae sing lali nang do sadar, nang do eling, generasi-generasi iki nang ayo ditata. Nek awak dhewe iki ora ngeloloni saiki, besok sampai anak putu turune wong Jawa iki kabeh dadi budak. Berarti kedah diloloni mulai saniki Nah, iki wis mulai tumbuh. Iki wis siap kabeh iki pisan. diwiwiti. Engko nek suwayahe brol. Nek suwayahe gak kenek ora kenek di Mas. Gak kenek di ditahan gak iso. Mboten saged Tetep dipendung muncul, malih. gak iso. Pun wancine Suwayahe. nggih. Nggih. Lah sing nentokno iku engko ya wektu lah. Nggih. Tuh. Barjo. Nggih. Nggih. Napa Kula tak nginum riyin nggih, nuwun sewu. Pun monggo. Napa ingkang sebenere jiwa niki napa sing disuwun jiwa di saat lelah secara spiritual. Jiwa niki butuh napa di saat kula niki misal kula niki lelah berspiritual ngoten niki. Nek krasa lelah ki ora muk menghayati spiritual tok. Lelah kabeh ya lahir ya batin. Ngeten Mas. Mulane tak omongno mau ana jagate tanduran, ana jagate kewan, ana jagate peri, ana jagate manungsa. Dibagi sekawan di Lah, bedane peri karo manungsa. Peri iki bangsa jin lan sapadha. Nek jin kuwi muk kanggonan badan sukma. Tapi nek manungsa duwe badan sukma, duwe badan wadak. Nggih. Nek lelah wong secara spiritual, nek lelah sinau spiritual sing lelah ora muk ragane, tapi jiwa.
carane piye nek ngilangno lelah? Gampang. Pripun, Mbah? Sampan lesehan teng napa ngeten iki? Teng lantai Nggih. lesehan. Nek perlu tanpa alas, gak nganggo lemek, lesehan diem, merem, pejamkan mata, mendel sawetawis mungkin niki saged ndang pulih. Napa malih nek saged nek enten nggone berbaring di luar rumah nek keadaan terang, beneran, kesiliran angin seripit. Niku cepet pulih mungkin tenagane. Wong spiritual niku nggih kesel, Mas. Nggih. Kesel. Dadi sing kesel senajan mboten mikul abot lak ragane, tapi rasa. Mergo kabeh niku ngaraga niku katut kok. Nggih. Contone ngeten iki kados. Panggilan niku panggilan jiwa mestine mboten panggilan raga. Ragane kan katut. Mulane ana wong ndek gelar ngene. Mboten enten tulisane kok. Nggih, leres. Sing ngundang sing nyeluk ya wong sing ngerti. Mulane terus pundi nggih manungsa niku nek saged aja sampai kehilangan jati diri. Aja sampai kehilangan. Wong Jawa aja sampai ilang Jawane. Nggih. Wong Dayak ya aja sampai ilang Dayake. Wong Batak ya aja sampai ilang Batake. Bugis nggih mboten. Bugis nggih ngoten sami mawon. Suku Asmat, suku Ede, wis suku napa mawon. Jenenge Nusantara niki. Kan nek darani suku kan bermacam-macam suku. Nggih. Mulane sing marai niku. Terus wong Jawa kok jiwane Arab. Terus Jawamu nanti. Terus nek omong-omong karo anak bojone, anake ya ngomong Jawa biasa iku. Nggih. Tapi kena apa nek andare bertuhan ya, kok nganggo basa Arab? Apa Gusti Allah ora ngerti cara Jawa? Karena mungkin sampun didoktrin mulai alit bahwa sing paling bener niku sing niku wau. Lah niku mergo kenapa kena didoktrin? Mergo bodoh. Ayo, sinten nakon doktrin kula? Nggih. Kula niki doktrin aja cah cilik-cilik iku. Nek sing jek bodoh ora ngerti ya gampang didoktrin. Saiki sing doktrin malah wong tuane dhewe lho, Mas. Nggih. Wong tuane ora sadar nek dek niki wong Jawa. Berarti niku memang napa nggih Anan doktrin kajek bodoh to. akal-akalane tiang penjajah. Ya penjajah. Saniki kados ngeten. Ternyata kula maos buku sejarah niku level haji itu cuma enten Indonesia dan niku rumiyine damel nandai tiang-tiang sing dicurigai kali wong Londo. Ngoten lho. Kados enten kiai. Nah, kiai lek ten Jogja niku sinten? Panjenengan lek semerep nek apan anu dirak bareng-bareng sing gerunduk-gerunduk niku lak kiai sih. Kiai niku mboten ngoten. Jane kiai niku gelar kamanungsan, Mas. Lah nek jenengan pun nyebut kiai, sakniki kula jelasaken pisan Nah, nggih. niki menarik. Kersane mboten Nggih. anu Nek belajar kalih kula, nggih. jenengan sing diarani kiblat niku ngerti. Kiblat niku napa? Lek secara sakniki nggih, Nggih. kiblat itu ngilen terus kan ngoten. Lah nggih napa nek jenengan sing kiblat niku napa? Arah untuk manembah. Arah mata angin to. Nggih. Kiblat niku arah mata angin. Ana etan, ana kulon, ana lor, ana kidul. Iku jarane kiblat. Kiblat niku dudu Ka'bah. Oh, ngoten nggih. Arah mata angin. Napa namung papat niki? Mboten. Enten malih. Ana etan, ana kulon, ana lor, ana kidul. Ana ngisor ya ana dhuwur. Berarti 6 to kiblat niku. Nah, niku kula nate napa nggih? Kemutan tiang sepuh-sepuh kula nggih. Nah, Kula diwarai ngoten. sakniki tak terusno, tak jelasno nggih. Nggih. Kiblat ya ana 6, etan kulon, lor kidul, ana ngisor, ana dhuwur. 6.
Manungsa niku nggih enten 6 tataran.